Diseneni penting kowe jujur. Aduh, aku kok malah awak ceblokne to, Gus? Gus. Nah, aku terus kuda-kuda awakmu ceblok dhewe. Terus balok kudu potel mbok ceblokne ae. Tak kok jek ngono to. Loh, kena aku tak jebuk. Aku kan mau disio-sio. Hati-hati kok selakanganmu suwe. Heh. Celana ora enek serepe, tak lem nek iso. Wireng no. Wes. Oke. Okay. Eh, saya coba buka rahasia. Lha kok ora ireng? Wah, konangan. Eh, direkam bojomu ro kadang duwe anak cilik, weh. Ya dalah kok Komar ra duwe lawang nyonyon. Heeh, ya diketok manukmu kuwi kok rumah aku. Diketok ra apa-apa. Ra apa-apa. Lah dipakane kucing. Mangku purul sik. Mangku purul ki maknane api. Ojo mangku purul ndang balik ndek omah. Wes ra apa-apa penting aja dibaleni. Sesuk isuk senam pagi. Wes dang, ojo mangku purul wes ngono dang. Nanyek nek. Mangku purul bersama penyok. Oh. Mati kabut. Hah, iki rale meneh ganti. Oh. Orai, lawu kacang-kacangnya ngewangi nabu yuk. Okay. Biasanya lebih dong, emang pengen papat. Tepuk tangan kambek Moko Channel. Lega, lega, binara, lega, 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 binara. Oke, oke, Gus. Wigo lu goko. Mbok yo ngalah ruang wedok to, Gus. Eh, punya imin tuli. Iki lagi berbadan dua, Jos Broto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Pun ah. Jangan terus nih Gus. Meng ngono tok. Kere kere. Oke. Okay. Nggih. Ki kula perkenalan siji-siji. Pasti jenengan pengen roh siapa asli dari kanca-kanca Woko Channel nggih. Sik, penggemar Woko Channel mana suaranya dong? Sing kompak di penggemar. Toki penggemar penggerak penggemarmu mek loro mbah lek gak cah cewilik cilik ya wong tuwek tuwek aku heeh aku seneng cah cilik-cilik heeh ya nyapa ya cilik eh sampean jenenge asli sapa ki Mas Kabul ki deke iso dadi Kabul iso dadi penyok penyok iso dadi Peni Peni terus apa nih ada sempak ada kempal Edi Sugendul Edi Sugendul apa nih Pak Dekarni Pak Dek Pak Dekarni bila kamu mau sebutnya mau ngeratek kowe wes sampean jenenge asli sapa Mas Penyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rodo ado aja cidek-cidek mikelo aja cidek-cidek kowe kaden tak kaplok tenan wengko kirung ini meripat sampai meripat ya, ya. Eh sampean ini jik keturunan mong Bali ya mas ya kok iso? Wajahmu kayak lea ya Allah ini berarti ya ini ya Allah es persis kalau diri ini kalau baik dadah entah sih saya tuh cakit kenal no sampean jenengnya siapa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam kok gue gak sih jawab tegus ya berarti kurang banter tengok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peni iki. Suaraku kok ganti? Penak iki lho penak iki ya jal penak iki. Bisu malan. Iki malah kamu nih. Heeh, salamnya salamnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rapate penak penak iki banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki lepas. Koyoke ngene gedut lho penak ndut kene ndut. Ha, ijol. Ijol. Heeh. Ya sampai jam 12 kene tok, Bu, tenan. Sampai. Nek salam tok. Wes. Salam tenan, salam tenan. Kancane golek kena upas kabeh. Lagi pas opo saya tahu aku tak mau cuman salam ke ibu ya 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 ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Mas Eko. Eko. Biasa dipanggil di film ya Gus ya. Di film. Mak di Kabul. Mak di Kabul. Raden Mas Haryo Supenyo. Maden Mas Mas Haryo Supenyo. Penny Murtiani. Penny Murtiani. Kaleh Edi Sugendul. Edi Sugembul kambe sapa padas gempa. Edi Sugendul kok Sugembul to. Si Gendul. Sugendul. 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 Ibu-ibu lek cara sampean meteng tolong dilus-lus amit-amit jabang bayi ya. Amit-amit jabang bayi. Eman-eman wetengane nggih Bu nggih. Wis ndang terus, Mbah. Ji enek-enek Gus ya. Apa? Sukarni. Sukarni iku sing ndi? Kuwi ya adikku to. Sukarni wi asu Syukur Muni. Ya adalah kok tanggah kuineh. Kuineh. Tapi jenenge asli Mas Eko. Mas Eko. Jenenge dawa Eko Sutrisno. Salah. Eko. Lah, jenenge cendhek Eko, jenenge dawa Eko. Oh, berarti tunggale sing dingenane kae. Nambahi otok. Heeh. Taman daleme pundi asline? Dalemnya anu Gus, Kediri mawon. Kediri ini pundi. Banyakan. Berarti banyakan Kediri. Pun simah napa dereng? Alhamdulillah sampun Gus. Sampun simah Bu, wis kapok rawe ra kebagian cahki we. Kok ya enek sing gelem. Piye to? Enek enek sing gelem ngepek mantu penyok. Heeh, amit-amit jabang bayi. Sesuk. Iki dige mantu apa dige mantu? Arep tiga tumbal ya Bu ya. Nek di mantu monggo Bu kula anu ikhlas iki. Ora gasa-gasa. Mbah Nur Jalah kanggo nglayo. Iya tegus urung pas Gus. Kok yo enek lunyune barang. Lah lunyu enek minyake iki lho. Enek minyake. Minyak Bimoli. Bibir monyong 5 cm. Oke. Payung Gus.